Si aku ndelok sungune sing iki. Wah, YouTuber iki. Iki. Iki cara lele tanpa patil gak kereng nah iki patile sak dawane. Lah ya tak ya. Eh, iki lho. Sedang dokno. Dokrone to, dokrone. Iki wis bene iki. Iki perang meter to, Mas? 3,5. Kok sak gawang sepak bola? Singgah pelem. Kita. Kok diganti kok ta, Mas? Duduk. Ganti kita. Duduk plak malik lo. Pring kesing lur. Naring-naring modele. Wuh. Kandoli kuwi lho parel watu. Sik di siapne lur. Awas. Helman, helman. Ki ngukuk. Ngukuk seblak. Ngukuk seblak. Kabupaten apa ya apa tuh masimu? Ganti mas? Ganti. Jajah sama kendaraan. Jajah sing-sing gimana sing cepat kui. Juli sore atau ngecepet? Terus tuh kang lasi ngomong lagi ngecepet. Mati iwang. Orang. Mas. Wes. Kayak tepil. Masuk. Nyimak area sekitar aman dan kosong. Polisi enggak ganggu. Polisi sudah izin ambil menunggu. Mas-mas nalani sendaran taruhnya area sekitar. Area layangannya cendol. Bet jangan trolo rek. Semongko. Pas sampean ketik nang YouTube layangan tarik sis. Oke. Terlalu. Area sekitar geng. Duh. Tok kita kang sapa kemah aku lali. Teko SI. Eh kita ditandang. Ngukluk iki. Persiapan tes pring apa, Mas? Geseng. Pring geseng. Wih, metek lho ora grup rene. Rapi banget. Antep to, Mas? Antep. Pring kuwi. Persiapan. Oleh dikoki ada dune. Biringe, Cok. Persiapan. Oke, persiapan. Tanda saudaranya. Kayak gludok. Eh, kayak gludok ketan udan ini nih. Saudaranya disilen. Tenang saja. Iki banter iki. Kuku-kuku sak hidung burine. Rawa biru. Halo geng, sandaran beledek rendeng. Eh? Telu kayak.
teman-teman. Wah, munyer kae dhuwur kae. Wah, terjun kae, kalah. Wis. Kaya sambutan. Halo, Mas. Yang selalu melegenda dari layang-layang Banyuwangi yang dibanggakan. Aduh, tekparek. Gak mau diterbangkan. Ini